Tutorial nyuci singa. Nah, ini singanya sudah jinak ya guys. Ditelep-telep nasi. Hati-hati loh, hati-hati loh. Cokot go. Hati-hati Mas Adis. Itu singo itu. Nyatek. Tutorial itu nyuci singa. Tutorial nyewa singo. Singo goblok. Kuat dia, singo ya, sak singo temen ya. Tuku rego piro biyen Mas Adis? Aman kawet dia iki. Awas lo nyokot lo. Eh nyokot, hati. Singoe lo. Hei. Sampeyan iku nyatek lo iku. Gede sak pira sih singoe sih? Gede sak pira? Sakmono yo, kuwedhe yo. Singae ketelep. Ora posisi di mana? Ora. Ora.